Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah Iftahillah birahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman da'imaini bidawami mulkillah wa aqulu la hawla wa la quwwata illa billah subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Thumma qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihim fid dharain amin ya rabbal alamin. Wa qalu lan padha ngendika sapa ulama kulungan utawi saben-saben wong lam yakur kang ora eling sapa man Allah taala ing Gusti Allah taala min huru bisyamsi awet saking surupe srengenge ila sodahi maring wektu subuh fi majlisin ing dalem majlis wahidin kang siji ma ing dalem wektu ada kang liyane apa waktu sholati ing wektu sholat fala yajibu mongko ora tumeka minhu saking man apa syai'un suwiji-wiji fitoriki ing dalem dalan saben-saben wong ingkang nalika wekdal awit saking surupe srengenge alias wekdal maghrib dumugi wekdal subuh kok tiyang menika babar belas mboten gadah majelis zikir, mboten lenggahan sing tujuane kanggo zikir niku ora bakal munggah kelas, ora bakal tekan kecuali wong niku sampun saged sak majelisan zikir. Dadi karepe kita kira-kira niku gadahi majelis, gadahi wekdal damel wekdal piyambak digawe zikir, didamel lenggah. Jadi nek misale abot ya paling boten dimulaine bar maghrib zikir, baca salat maghrib rampung, pun kali imam pun cekap. Lah niku bari zikir piyambak. Kira-kira maksudnya ngoten menika. Lah nek tiyang kok babar belas mboten gadah zikir ngoten niku sing wayahe dalu niku ya aja ngarep-arep cepet caket dateng Gusti Allah. Jawane aja ngarep-arep angsal rahmate Gusti Allah. Iki cara kitabe ngoten menika. Berarti nek zikir badhe salat maghrib kenging niku Mas. Kenging salat maghrib rampung terus disambung zikir. Sing zikir menika cara Jawane mboten enten gandengane kalian salat. Zikir sing wonten gandengane kalian salat contohnya ya sing nika subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Niku jenenge zikir sing wonten gandengane kali salat. Utawa nek wonten malih mangke mujahadah misalnya cekap salat isya terus mujahadah. Lah niku jenengane pun bentem. Lah nek tiyang kok mboten gadah majelis zikir ngoten niku babar belas. Yo aja arep-arep. Mulane kula nate matur zikir paling kepenak niku dipelokke perkara sing wajib. Niku kula rada enteng. Nek mboten lepat kula iki mature ngaten menika. Nek sing pengin nglanggengke selawat misalnya sehari target selawat misalnya ping 100 sedinten targetnya selawat ping 100 misalnya. Yo nek abot dibagi gangsal berarti badhe salat maktubah 5 selawat ping kalih dosa. Niku rada enteng. Ning ternyata mriki malih cara Syekh Ibrahim Al-Madhuri mboten ngaten menika. Malah justru karepe dimerlokke ngono lho. Merlokke wekdal piyambak. Wong prakteke nek badhe salat yen enteng nggih. Badhe salat pamale napa malih nek salate teng musala utawa teng masjid. Niku ya ngapunten nek jenengan nek kula ora mesti rada kepenak. Terus
Angger badhe salat niku badhe salate kok teng musala niku mangke nek badhe salat ajeng dikir napa niku rasane rada enteng daripada salate teng dalem. Walaupun salate teng musala misalnya salate piyambak, maksudnya salat piyambak yang misalnya pun ketilar jamaah, imam wis salat karang mriki disibuk pun niat jamaah rawuh teng musala jebule teng musala pun rampung terus salat. Lah itu biasanya wong gone niku teng musala niku biasanya langkung enteng nek zikir. Nek teng dalem lha kok kula ane nek ngrasake lha wong sinang teng griya tak damel jamaah kalih tiyang setri yo langkung jamaah langkung dikir-dikir sing wajib ngono. Dikir-dikir sing biasane tawaos yo rasane arep nambahe kok abot. Mergane wonten godane niku kathah. Godane niku kathah. Monggo setan saniki pinter banget. Godha niku mboten mesti perkara sing haram. Kadang godha niku perkawis sing sae. Lagi wis mulai dikir teng griya, mulai dikir astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Anake nangis. Lah akhire setan lek godha kepripun? Sirate wong tuwa. Wajib ngopeni anak. Wah akhirnya nang hati kan mikir-mikir ya harus ngopeni anak dhisik apa dikira tak rampung yo niku sing gendang lare terus mangke sak bare wonten lagi mikir tamune rawuh yo ono tamu ya nek teng musala los biasane ngoten niku biasane nek teng musala utawa teng masjid los mula saene pancen teng musala. Ning ewon dene ngaten teng dalem piyambak yo perlu wonten zikire. Kadang diwacake zikir teng dalem piyambak niku. Kadang diwaoske zikir, kadang diwaoske Quran, kadang diwaoske berjanji. Perlu. Nek abot yo digawe enteng ampun kata-kata. Dipeksa. Iki pun do maos Quran kabeh napa dhewe nek teng dalem. Wonten sing derek, wonten sing rada derek napa mboten? Apa malah derek gak ada Quran? Ono. Qurane mergo Quran biyen napa jenenge pas ijab mahar. Akhirnya terus duduk ora tau dibuka. Niku perlu sanget. Jadi zaman biyen kan wonten kata-kata ngeten nggih. Setan kuwi wedi karo Quran, setan wedi karo ayat kursi. Kan ngeten. Niku maksudnya mboten wedi karo Qur'ane, Mbak. Wedi nalika sing duwe umat niku kerep maca Qur'an. Dene cara jamane biyen kula alit niku kan ngertine wah iki wedi yo sehingga kok napa nyuwek ayat kursi slempetke nang Qur'an. Ora pati kanggo. Malah gede ngono. Sing paling kanggo niku zikir sing diwaos. Mula kula nate dipun ngendikani pas masalah jimat niku jimat pasang nggih yo apik ning jimat sing ditulis kuwi jimate wong males napa males maca lha kaya napa teng dalem dipasang ayat kursi barang soalnya sing duwe ora tau maca ayat kursi ning langkung mandi nek diwaos kula wonten pangandikan nawiru buyutakum bikira adil Quran. Padahal umahmu nganggo maca Al-Qur'an. Mboten kedah kathah. Lan apa malih niki teng akhir tahun prayogi sanget nata niat. Wah sesuk nang sura tak gawe ngibadahi tak tambahi. Sing wae mboten sing maune dikirim ping setunggal dados ping kalih sing maune salate maghrib tok teng musala tambahi maghrib kalih isya lan sak panunggalane niki prayogi nata. Terus enten minimal enten niat iki kula matur niku minimal enten niat sesuk Selasa tahun baru Suro, tahun baru Muharram, tahun baru Hijriah.
niku prayogi mula tenggene niku wonten donga niku karepe ya donga awal tahun akhir tahun niku sing tahun iki ben di ngapura sing tahun arep buka lembaran anyar malih. Lah iki ben tergolong wong sing bathi mula minimal kita sedaya gadah niatan yang esok tahun baru tahun 1448 sekawan doso wolu kudu tambah onten peningkatan ngeten niku. Terus nek onten peningkatan tanpa diniati tanpa dipun sengaja ditata saking sakniki sesuk rada angel Mbah. Minimal sakniki ditata riyin ya esuk bulan Suro. Nek rata-rata kan bulan Suro paling boten niate niku karang tahun baru Muharram nggih termasuk bulan ingkang dipun mulyakaken dening Gusti Allah, hormat tahun baru, hormat bulan Suro kanthi poso lan sak panunggalane niku nggih pun sae. Pun sae. Lha sae. Ning sayange kadang pun bablas saking tanggal sedoso niku ilang. Wong wis rampung isuran. Dadi kesairane niku ilang. Mula nek krenae ulama utawa krenae winasis tanah Jawi kapan suro ora sah duwe gawe. Mergo ni tanggane arep do kepengin poso, kepengin mujahadah tambah suwi. Niki yo prakteke embuk. Dadi cara saiki poso bulan suro gak ada damel apa-apa ya nih. Lah wong tanggane padha wae kok. Bulan suro kali mboten padha mawon. Betul nek tambah taate kira-kira sae kados menika. Nah iki ngenjing momen kula derek matur niki mulai ditata ujian esuk mulai napa malam Selasa diniati nyong tak tambahi sregep tak lingi ibadah niku tegi ibadah tegere napa mawon nek teng musala utawa teng masjid niku nek kaset mboten napa-napa Mbak. Kaset mboten napa-napa. Malah enten anjuran nek teng musala pas mireng pas midhanget adzan utawa pas wayahe jamaah niku le jenengan tindak kok rada kesusu-susu niku wonten saene. Dadi kan wonten sing tindak musala santai. Gleh bisae. Nek sae malih nek le tindak teng musala niku kaya kesusu-susu ngono lho. Salah kepengin tekan musala. Salah kepengin tekan langgar, salah kepengin tekan masjid. Salah kepengin ngapa sih? Salah kepengin ibadah. Dadi niku wonten bijine piyambak. Wis monggo niku tegene wulan suro dipun tambahi lah nopone nek ketraketan sekedhik sanget mboten masalah. Sing penting wonten hormat, wonten taklimat, ya wonten upaya untuk menyambut wulan suro menika. Gambaran niku nek kados jenengan ketamon tiyang. Jenengan ajeng ketamon sing tanggane sing biasa-biasa ngejeki arisan, ngejeki ngrumpi. Ketamon kok ketamon tangga kiwa tengen lagi mlaku-mlaku terus mampir. Kalih jenengan dikabari keluarga saking Jakarta misalnya. Iya keluarga Jakarta esuk arep mampir arep teko ning Loning. Niku resik-resik beda napa sami, Mbak? Beda. Wah, esuk arep nyambut ana tamu ya. Lah, wujude penghormatan, usahane menghormati tamu niku wae. Ya niku resik-resik. Resik-resik daleme sawang-sawange dibucari sing mau ora tau disaponi sing waune bleduge pating bleduge nganti 5 cm elak lan sak panunggalane niku jenengane usaha utawa upaya mulyake sinten sing ajeng rawuh. Lah dalam hal ini ranten menika sing ajeng rawuh niku tahun baru wulan suro, wulan sing dipilih karo Gusti Allah, sing dimulyake karo Gusti Allah. Carane nyambut niku ya kanthi nambahi ibadah.
saat ini ditoto, oh iya kaya kene biasanya nyong reklanggar biasanya anggar wis meh komat ya iso tambahi maring musola provokasi mawon mugi kita sedaya kagolongaken tiyang ingkang saged ajeng anggenipun katen mugi-mugi wonten manfaatipun amin Allahumma amin. Kathah kekirangan kalau kata yun aku papunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.